Jadi kayak gue super wallahu a'lam. Mulane Allah sayang mbek kowe. Saking sayangnya goblok diterusno, mergo wis sayang Pangeran. Jadi ora perlu pinter. Mergo nak pinter malah menurut akal saya. Iku mari sombong. Atau digoblokno terus muni wallahu a'lam. Mulane sing rido, paham nggih? Timbang pinter kumo luhur atau goblok sopan. Sombong dosa, sopan iku apik. Berarti goblok apik. Lah, aku bila sampean orangnya yakin ya. Jadi aku yakin ngarepe Pangeran. Muga aku pengagum Pangeran. Pangeran nggih barang goblok kok ana gunane. Mulane kula dadi wong pinter tapi sering istighfar. Tenan dong kan, aku alim lah, aku sering istighfar. Mergo kadang-kadang iku, mulane kula nu termasuk wong alim sing jarang terima fasilitas. Mergo aku isin ketemu Pangeran. Ya jale misalnya Rugen mondok. Misalnya kan mondok, meskipun ora terjadi. Rugen mondok 16 tahun hafal Quran luanya, terus juara nasional. Juara tahfidz nasional, Rugen. Keriting gendut umur, oh cek umur 16, cek imut-imut. Engko ujung-ujungnya apa? Rungokno. Untuk hadiah umroh terus uang 50 juta. Oke, itu baik ya, dari segi syiar itu baik, tapi tetap statusnya mendapat. Ya, statusnya sehingga bisa saja kita dimintai tanggung jawab Allah. Kowe apal Quran tak paringi gampang kok untuk umroh, untuk duit. Apa yang kamu lakukan untuk Quran? Ternyata dia ngapalkan untuk lomba. Semuanya untuk lomba dan untuk mendapat. Ketika kancamu sing goblok, Quran rapal, kitab ya ora alim, terus urip ning Gunung Kidul, mung berhubung melarat kan urip ning Gunung Kidul. Berhubung ora juara nasional yo ning langgar penceng. Tapi akhirnya mulang Quran cah cilik-cilik. Sono bocah iso maca Quran ya sebab ini. Ada pengajian Quran sebab ini. Karena dia tidak juara nasional. Sing iki goblok memberi. Kenapa? Sing iki pinter mendapat atau menerima. Sing paling tak wedeni dadi wong alim iki. Banyak teman kita yang ndak alim urip ning pedalaman, akhirnya gawe masjid, gawe madrasah. Kita sing kecelok alim pinter pidato diundang untuk sangu duit kas masjid. Lho, kowe ora usah guyu, kowe ora usah melok ngenyek, dosa kowe melok ngenyek. Artinya aku mulai jangan-jangan goblok kamu jarak ngono. Karena ingin memberi, tidak ingin menerima. Mulane aku tetap hormat kowe. Hormat banget, ternyata hormat, hormat banget. Maka hidup ini, makanya kulo suwun, siapapun yang alim itu menjaga diri dari mendapat-mendapat. Tapi Joko terus gedeng pengajian ya keliru. Uripe masjid itu nak pengajian. Tapi kiai ini kudu wiki. Taruh saja misalnya dia harus tahu kalau misalnya dapat sangu 2 juta. Harus langsung dizakati. Ora usah ngenteni setahun. Karena potensinya uang ini satu, kalau ilmunya dia manfaat, mungkin imbang lah ilmu manfaat untuk orang juta. Tapi kalau ilmunya nggak manfaat, dia harus zakati ini. Ya zakati apa saja. Lagi masjid juga 2 juta duit cemen. Tiga masjid sing lebih apa nggak urip atau tiga no pondok ya apa yang penting dizakati lah. Gue pribadi ya sak kadare, gue anak bojone ya sak kadare. Sehingga ulama dulu kalau zakat itu ada yang sampai 50%, ada yang sampai 2/3 nopo persen. Makanya Saiban Ar-Ra'i ketika ditanya, zakat menurut kamu berapa? Saiban Ar-Ra'i, ya zakatnya wong khawas ta wong am? Wong khawas. Ya wong khawas iso 100%, iso 50%, iso 80%. Karena tadi dia takut hisab. Umpama aku kenal sampean ngene iki kok ora krana ngaji Jalalain, wedi hisab. Karena kalau kenal ndak di luar ngaji paling ya misalnya aku di daerah santri nggak di luar ngaji. Paling kon mijeti, kon gowo tase. Ya sudah seperti itu, reputasinya semuanya hadzun nafsi. Tapi kalau kenal seperti ini kenangannya kan saya ngajar Jalalain. Kowe mulang belajar. Semuanya tentang Quran, semuanya tentang ilmu Allah Ta'ala. Sehingga sebaiknya kita ya kenal hanya gini-gini saja, ora usah akrab teman-teman. Mari ruwet. Jadi ulama dulu itu sampai seperti masyhur itu dawuh Imam Syafi'i. Itu sampai tak figura. Wadidtu annal khalqa ta'allamu hadzal ilma wa ma nusiba ilayya syai'un minhu. Sebagian riwayat harfun minhu. Saya suka kalau semua orang belajar ilmu saya. Maksudnya ilmunya beliau tentang fikih. Tapi tidak satu pun dari ilmu itu dinisbatkan ke saya. Jadi intinya Imam Syafi'i ingin orang itu belajar halal haram, belajar caranya haid gimana, basuh kok haid itu piye, nak talak piye, iddah piye. Kemudian nggak perlu kenal saya, kata Imam Syafi'i. Karena dia yang diinginkan adalah semebare ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang kok terus dimenet umat sakmene nak nggih rombongan Wali Songo selisih piro. Lha iku mergawe jenenge napa? Tapi misalnya ra ono sing mergawe, ya ra ono sing ziarah. Jadi ya repot zaman akhir. Ya sudah seperti itu. Makanya kalau ini cerita ya, ulama itu orang paling tersiksa karena tadi kalau dia ngomong semuanya adalah والله أعلم بمراده بذلك, problemnya pertanyaan itu. Quran turun untuk memberi penjelasan. Lalu bagaimana kalau Quran sendiri tidak jelas, yaitu أوائل السور? Karena tersiksa itu, maka ulama memberi satu analogi. Meskipun tidak yakin, tapi bikin satu kiasan. Kira-kira maknanya seperti ini. Ya, saya tadi punya tamu yang cerita jeleknya istrinya, cerita A sampai Z. A sampai Z itu nggak ada maknanya, tapi kamu tahu kan maknanya. Nggak ada maknanya, tapi kamu tahu maknanya. Maknanya apa? Detail. Paham ya? Nah, orang Arab itu tahu, andaikan kamu orang Arab hidup saat itu tahu, Quran itu begini, Hamim, dia tahu. Ha itu merujuk apa, mim merujuk apa. Jelas ya? Tapi tetap saja kita tidak tahu yang semestinya, sehingga kita tetap ngendikan والله أعلم. Dan itu makom tertinggi, itu makom sampean semua. Lah, saya milih makom sing dek-dekan, mulane nerangno mau iku makom dek napa? Dek sing makom dhuwur napa? والله أعلم. Sampean milih makom dhuwur tapi gak manfaat. Kalau milih makom dek tapi napa? Manfaat. Kayak tawakal itu makom paling dhuwur. Tapi akhirnya nganggur, klunak-klunuk ning omah. Sing ora tawakal do mergawe, duwe karyawan, manfaati wong akeh. Ki milih ndi? Jare kancaku, sakjane ora tawakal. Angger gak di toko ora nganggur dhewe. Cuma aja wong kiai ora ada alasan dadi nganggure, alasannya apa? Tawakal. Jelas. Mohon jadi jelas ya. Jadi ulama itu orang paling tersiksa dalam menganalisis seperti itu. Kalau bilang nggak memahamkan, padahal Quran sendiri motivasinya atau tujuannya memahamkan. Sementara kalau faham betul, nyatanya Quran ada ayat mutasyabihat. Ya, saya setengah-tengah ngerti polanya, tapi tidak ngerti detailnya. Apa? Ngerti polanya, tapi nggak ngerti detailnya. Yang nggak ngerti detailnya kita ngomong والله أعلم. Tapi kok ngerti polanya? Piye-piye Quran turun itu للمبين، للإبانة, untuk memberi penjelasan. Kan nggak kebayang kalau memberi penjelasan kemudian Quran sendiri maknanya ndak jelas. Ini setengah-tengah. Piye-piye Quran ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Sehingga ulama mulai dulu tetap ngendikan kalau maknanya Yasin Kanjeng Nabi. Mergo urutannya ya urut tenan. Yasin e ya Muhammad, misalnya والقرآن الحكيم إنك e ya Muhammad لمن ال, kan sambung boten? Sambung kan? Coba Yasin ganti makna ya Muhammad. Wahai Muhammad, demi Quran yang agung kamu adalah لمن المرسلين. Sambung boten? Toha misalnya, Toha e ya Muhammad ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. Sambung boten? Sambung. Makanya mulai dulu ulama berani صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على يس حبيب الله. Sekarang kamu pakai makna sing makom sampean tadi, makom والله أعلم. Berarti gini, صلاة الله على طه على والله أعلم. صلاة الله سلام الله على والله أعلم. Lho, kok sawangane kok kowe milih goblok apa milih pinter? Apa ora milih wis dadi? Nah ya, makanya kita warai. Jadi ndak semua ulama cara pandang seperti itu. Jadi setengah-tengah. Ya napa? Tengah-tengah. Jadi detailnya والله أعلم, tapi tetap kita tahu pola. Lah, caranya ngerti gimana? Syekh Nawawi Banten ngikuti guru-gurunya, termasuk cara pandang gitu. Kenapa kita ngartikan Toha ya Muhammad? Anggap aja tok tadi berapa? Sembilan ya. Ya lima. Itu sudah awal Lailatul Badri karena bulan mulai ser itu tanggal pinten? 14. Lah, kok kok takok, kenapa enggak tanggal 15? Nabi dewe iku yo ngalami dari 14, 15. Sehingga ada أول النبوة, ada تمام النبوة. Sehingga kita ngambil dari 4 14. Ya itu kan dia sambung terus gampang. Ya tapi aja terus nak ngono terus Yasin mbok hitungi kabeh nganggo abjad yo keliru ya. Seperti itu pun kita butuh sanad. Ya, saya ulang lagi, seperti itu pun kita butuh apa? Sanad, dan sanad saya sampai para guru-guru kita sebagian itu memang mengartikan Yasin itu Muhammad, kayak tadi صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على يس حبيب الله. Coba kalau sampean apa? Enggak bermaknani Kanjeng Nabi. Nah, dadi sholatullah salamullah ala toha ala wallahu a'lam. Barang wa alam mbok sifati Rasulillah kan aneh. Jadi utusannya Allah iku wonge wallahu a'lam. Kasus gak? Oh, kasus. Oh, kriminal besar, penjara tenan. Jelas ya? Jelas ya? Ah, ya jelas pinter berarti. Soalnya ra ngaji kan wis pinter. Sesuk ora usah mangkat, wis pinter, no? Benar. Nah, inti dari cerita Yasin itu begini, Allah menceritakan pada kekasihnya, yaitu Kanjeng Nabi Muhammad SAW, bahwa di antara metode dakwah itu kirim utusan. Ya, saya ulang lagi. Dulu Rasul itu di ibu kota kan ya. Rasul semua itu yang Rasul betul. Rasul itu ada dua, ada Rasul yang diutus Allah langsung yang jenenge Rasulullah, napa? Ada Rasul delegasi, kayak sini Mursalun yang di surat Yasin itu Rusulu Isa. Jadi tidak langsung dapat mandat dari Allah, tapi dari Nabi Isa. Yang Isa ini namanya Rasulullah, siapa? Lah, yang utusannya Isa jenenge Al Mursalun, tapi Rusulu Isa. Jadi utusannya Nabi itu menunjukkan ini, makanya kita sering kecolongan gara-gara itu. Sekarang tuh banyak kiai sentral yang nggak punya apa, ustadz ya, atau kiai binaan di kampung-kampung. Makanya sekarang banyak kecolongan, banyak orang alim di daerahnya, tapi dia istilahnya sekarang di Menara Gading. Tahu-tahu di kampung-kampung pedalamannya diserang aliran sing aneh-aneh. Karena ini tidak punya utusan untuk meluruskan ahli sunnah apa? Jamaah. Harusnya enggak seperti itu. Jadi ada rasul sentral, ada yang didelegasikan ke kampung-kampung tertinggal. Anggap aja niru Nabi sinten? Isa. Kayak Rasulullah juga gitu, beliau di Madinah, tapi Sayyidina Ali, Mu'ad disuruh ke Yaman. Kita tahu kan? Mu'ad, Abu Musa al Ashari, Sayyidina Ali disuruh kemana? Yaman. Dan semuanya dapat tugas apa? Basyiru wala tunaffiru. Napa? Basyir apa? Yassiru wala tu'assiru, basyiru wala tunaffiru. Cung, nak dakwah gawe gampang, aja gawe angel. Saiki dakwah kan digawe angel. Apa nerangno ilmu kok ana podium regane 3 juta. Sound system entek 3 juta. Lha, nerangno ilmu ra jelas manfaate kok cek akeh biayane. Aku mulang Jalalain 200.000 entek ora acara bengi iki. Pokok ilmu digawe gampang, apa nerangno ilmu cek repote. Tapi ra nyindir, biasa wae, ora usah tersinggung. Apa nerangno wae. Lho, tapi nak niati siar ki monggo, tapi aja niati ngaji ora kasil. Niati ngaji wis ngene iki, betul ngaji wis. Saya berkali-kali ngaji ya seperti ini. Karena ajarannya apa? Yassiru wala tu'assiru. Gawe gampang. Gawe gampang, nerangnone ya gampang, khitobe ya gampang, masyarakat ya digawe gampang, sing penting ora dosa. Sing penting mboten apa? Riyen Kanjeng Nabi pengen ngaji, kadang sahabat ya do turu nang masjid. Kadang Nabi nak kesuwen mbek ngenteni ya turu. Aku pengen nyontoh mbek selawatan kok dinyak kubu sebelah. Mana ada dalilnya kalau sebelum sholat pujian? Kok ditakoki hadisnya malah repot kabeh. Tapi nak ana wong muni Nabi ku ora dinteni sahabat ning masjid, itu keliru. Dhisik sahabat do ngenteni Nabi. Tapi aku ora roh, iku pujian ta ora ya ora roh. Aku ora direkamane. Lah, iki senane takok ada hadisnya enggak? Padahal nak ana hadisnya ya ora iso maca. Iku tenang yang pede ta kok ngono, subhanallah, subhanallah, zaman akhir ta apa. Saat yang jelas sahabat itu ngenteni. Nah, gara-gara ngenteni itu keturun. Ya, rai-rai ngene iki nak ngenteni kan keturun. Mulane nak ditakok, dongane iku ngaji apa? Dongane ngaji bismika Allahumma ahya wa bismika wa amut. Iku dongane ngaji. Ana sing protes, "Pak, dongane tiyang turu, Pak." Ya lah ya, nak ngaji iku turu. Mulane takoki dongane ngaji apa? Bismika Allahumma ahya wa bismika wa amut. Mergo agar ngaji turu. Tapi ini kisah nyata. Ono wong alim mubalig ngomong ngono protes. "Pak Yai, saya ini orang alim, banyak apal hadis. Gimana? Tidur pengajian itu sunat." Wah, kaget gini, wah, wong alim tenan. Wong alim tenan, wong kanca kula kok. Sing protes iki kanca kula alim. Ya tak warai dhisik, saiki pinter wis. Protes. "Kenapa kok sunat?" "Kata Pak Kiai, pengajian itu pertamanan surga. Di mana-mana pertamanan bikin orang ngantuk." Wah, Kiai nak merasa pengajian, datanglah ke pertamanan surga. Di mana-mana orang di pertamanan itu ngantuk, ngantuk. Makanya anggap saja yang tidur itu ya di pertamanan surga. Tapi ya ora ilmu, jenenge turu. Jadi mulane kula nu dadi kiai wis lega atine, sing ngrungokno ya monggo, sing turu ya monggo, santai mawon. Ilmuku cukup untuk menganalisis itu. Jadi ilmu saya cukup untuk menganalisis itu. Kalau terang malih ya. Jadi Rasul itu semuanya di pusat kota. Makanya ada لتنذر أم القرى. Ya, semua Rasul itu di pusat kota. Ora oleh Nabi kok wong desa. Tapi desa-desa ini dikirimkan santri-santrinya. Sehingga kita kenal misalnya Sunan Bonang punya utusan Sunan Wijogo. Kalijogo dakwah daerah Sragen, Boyolali sampai Jogja menowo, tapi aku ora roh Jogja tenan pura, tapi ndok arwan tok Solo tiga, Boyolali, Sragen, tapi menowo ya tok Jogja barang. Terus Mbah Sunan Bonang punya murid Mbah Soleh yang sampai Sarang misalnya. Itu mulai dulu gitu. Sehingga saya termasuk orang yang bapak saya kandung itu hidupnya itu paling 2 kilo dari makomnya banyak Sunan Ampel, Mbah Ibrahim napa? Asmoro Konti. Ya, Sunan Ampel itu ketua Wali Songo, itu punya bapak itu di daerahnya bapak saya. Namanya Ibrahim napa? Asmoro Konti. Nah, bahasa Arabnya As-Samar Konti. Terus ini punya bapak namanya Jumadil Kubro, itu di Mojokerto. Karena logikanya tadi, ketika dari mana itu, Thailand atau Cempo. Cempo itu ke Thailand apa Myanmar ya? Apa Kamboja? Kamboja ya. Tapi sakjane ra pati Kamboja, kowe kok roh nek iku Kamboja, ya ora roh. Pokoke Cempo lah. Ya kalau enggak Kamboja ya Thailand. Atau kubu sebelah, ini angel temen redaksi ini. Daerah sebelah maksudnya, daerah sebelah. Angel nerangno wong sufi angel. Mergo kowe wis terjustifikasi penting ku nak ora paham muni والله أعلم. Kacau. Gayanya sopan, tapi itu pelemparan tanggung jawab. Nah, dugaannya para sejarawan, saya termasuk yakin yang versi ini kan beberapa sejarawan itu kan macam-macam. Ono sing nulis buku profesi, biasanya ra pati paham. Wong pancen nulis iku profesi bentuk royalti. Ono sing kiai alim paham sejarah tapi mau nulis wedi ra ikhlas. Mergo biasane nulis iku rada golek dhuwit. Ono sing ora nulis ya ora paham koyo kowe, penting seneng kiai. Iku makome ya dhuwur. Sing penting seneng kiai. Nah, keyakinannya banyak kiai itu Sunan Ampel itu lahirnya di Cempa. Jadi dibawa ke Tuban itu sudah ada sama beberapa ibu putri Cempa. Karena Tuban itu pelabuhan, kan dulu kan nggak ada akses kecuali apa? Pelabuhan. Maka turun di Tuban, ya di desanya bapak saya itu. Makanya keluarga besar saya itu dulu ya masih keren lah secara silsilah. Nah, maksudnya intisab ya, entah intisab gen maupun intisab nopo belajar ya. Intisab kan ada dua, ada gen, ada apa? Belajar. Nah, sama intisab nasab maupun intisab sabab. Ini penting saya utarakan. Sehingga orang yang tidak nasab pun untuk barokah Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu tadi, karena كل نسب وسبب منقطع يوم القيامة إلا نسبي وسببي. Jadi wong sing wis gagal nasab ngene iki, iku iso intisab Nabi lewat nasab sebab, yaiku napa? ورثة العلم apa? ورثة العلم. Jadi kowe sekali ra alim wis تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. Habib ora, ye ora, Gus ora, alim ora, sapa? Muhibbin, pecinta, penggemar. Kayak slang itu, kayak ana penggemar itu. Nah, karena bapaknya Ibrahim Asmoro Kondi itu wali, wali itu kan ya orang alim. Makanya dia ke Mojokerto. Karena tradisinya wali itu ngikuti Nabi, syaratnya Nabi dakwah itu di pusat kota. Zaman itu pusat kota Nusantara kan Mojokerto, karena di situ ada apa? Majapahit. Jadi secara logika masuk akal kalau Mbah Jumadil Kubro itu makomnya di Mojokerto karena untuk mencari pusat kota. Paham ya? Jadi ini saya setuju dengan versi itu karena coro hitungan-hitungan alim itu masuk akal. Paham napa? Singgah di Tuban karena pelabuhan, milih Mojokerto karena pusat kota. Karena semua nabi itu لتنذر أم القرى ومن حولها. Nah, kemudian para nabi ini karena sentral di daerahnya, beliau untuk ke pelosok-pelosok kirim utusan. Nah, itu disebut إذ أرسلنا إليهم. Nah, utusan minimal dua karena biar ada temannya. Ono konco ngrumpi, konco rembukan. Nah, dewean kan repot. Nah, dua ini kemudian ditambahkan satu. فعززنا بثالث. Terus sunnah keempat, biasanya dalam proses dakwah itu dibenci banyak masyarakat. Kemudian Allah selalu bikin satu dua orang yang mau iman dari kampung situ. Ya, dalam konteks ini Habib An-Najjar disebut وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى. Jadi polanya Allah ini akan terulang terus. Kalau kamu di dakwah di desa binaan, maka yang nolak banyak, tapi selalu ada satu dua yang menerima kamu. Nah, ini yang awal satu dua menerima kamu, insya Allah awal dari kebaikan segalanya. Asal kamu sabar. Dan itu harus dilatih. Dimulainya dari mana? Ya dakwah إلى الله ولله. Tapi kalau motifnya sudah uang, akhirnya kita repot. Daerah ini prospek karena ngerti hak kiai. Daerah ini ora prospek, ora roh hake. Akhirnya sing ora prospek udah mek sugihan di ritual sing kejawen, sing cara dohir sirik, dijauhi para kiai. Bareng diserang kubu sebelah, kene bengok bengok. Nah, kelakuan kok ngono iku apa-apaan, paham ya? Jadi kita ini sudah salah kaprah. Jadi dakwah itu ning daerah prospek, prospek ekonomi maksudnya. Tapi ora gelem dakwah ning daerah binaan. Lho, kula gadah cerita niki demi napa? Demi kebenaran kula ungkapno. Di Pasuruan itu ada desa namanya Cowek. Itu dulu bapak ke sana itu pakai truk power. Truk truk power. Itu kampung situ riyen abangan. Saat ini termasuk menjadi kampung terbanyak hafidnya, terbanyak hafidnya. Itu sekarang saya teruskan, sudah jadi kampung yang maju, itu hafid terbanyak, termasuk terbanyak itu di situ. Itu dulu bapak ke situ numpak truknya power, nah truk power iso munggah. Sama masih ingat kecilnya dijak ke sana. Terus sekarang yang dulu dibina bapak saya sudah diputu. Sekarang saya teruskan. Saya masih dakwah di sana. Kadang ya do ke saya. Us keren. Mulane kula nganti saiki ya ora perlu tak ceritakan, saya masih punya desa binaan di Kalimantan, di beberapa daerah itu santrinya ngaji di saya, tak bina, karena tadi ada yang di sentral, misalnya saya di Jogja gini namanya sentral. Kemudian ada yang dikirimkan ke desa-desa apa? Bina. Dan itu cukup delegasi, karena kalau kiainya induk ikut nguyur ning kono, engko terus kene kosong. Kadang tuh wayoan tok ora binaan. Ya ora apa-apa halal, tapi kadang iku binane ra kasil tapi wayohe kasil, ya wong akeh ya sing macem-macem. Kowe ora usah protes. Engko nang protes, ustad juga manusia, jawabe mau ngono, ustad juga manusia. Intinya itu menjadi inspirasi Rasulullah kemudian bikin dakwah tadi. Makanya Rasulullah ketika sugeng, rungokno. Nabi jelaskan pada akhirnya di mana? Medina kan. Anggap saja Medina itu ya Ummul Qura. Tentu Ummul Qura pertama itu Mekah. Terus kampung kedua Nabi Budi Medina. Saya beri contoh ya. Attab bin Usaid diutus di, ada yang baca Asid, diutus di Mekah. Ali, Abu Musa al Asyari, kemudian siapa tadi? Muad itu diutus kemana? Yaman. Terus beberapa sahabat diutus ke Ethiopia, ke Habasyah. Itu malah banyak sekali, termasuk Sayyidina Utsman. Banyak, paling banyak itu yang delegasi kemana? Habasyah. Tapi ada yang cerita itu pasnya enggak Ethiopia, sekarang sudah jadi negara sendiri, Eritrea atau apa namanya. Tapi ya masih wilayah apa? Ethiopia. Sekarang ada kampung yang jan dulu sahabat di situ, namanya kalau nggak salah Erit apa? Ria. Tapi ya daerahnya mana? Ethiopia. Terus ada beberapa sahabat yang zaman itu sudah ke Syam, Syria, ke pokoknya Syam, bisa Syria, Lebanon, Jordan, Palestina. Jadi dulu Nabi itu enggak berhenti ngirimkan delegasi. Dan rumah tenan ini. Dan delegasi ini Nabi kalau ditanya, lalu بماذا نقضي يا رسول الله? Lalu ketika saya ada dekat jenengan, kalau ada orang tanya hukum itu saya pakai apa? Kata Nabi ya بكتاب الله, kamu panduannya ya kitabullah. Kalau ndak فبسنة رسول الله. Kalau ndak ألحق الأشباه بالأشباه والنظير بالنظير. Ya mirip-miripkan lah, yang mirip ya mirip, yang mirip ya mirip. Sehingga Imam Suyuti itu punya kitab namanya Al-Asybah wan Nadzair. Jadi cari kemiripannya. Apa? Misalnya begini, rungokno tenan. Hukum itu kan mesti ada master. Ya, kalau kamu menjadi pakar fikih itu hukum itu mesti ada master. Master ini kemudian menelurkan furu. Nah, furu ini kalau dalam fikih disebut هذا الحكم مفرع على كذا. Hukum ini dicabangkan ngikuti indukan ini. Misalnya begini, rungokno awas ya. Tak latih ahli fikih. Ini kan sawal-sawal kan sudah mangan toh. Nah, wingi Ramadan goblok kan alasannya ra mangan. Senajan toh ya alasan aslinya ya asli, cuma kan di alasan apa? Sawal kan semangat. Rungokno ya. Misalnya hukum begini. Tak warai. Engko. Pokok ketara kowe pinter ta ora. Mergo aku jek berharap kowe pinter. Ana wong iku jimak bojone ning wulan Ramadan, rino. Napa? Rino. Hukumnya piye? Jimak bojo ning Ramadan hukumnya batal ora? Batal wis. Pinter, wis rada pinter, pinter separo lah. Kemudian jimak bojo ning wulan Ramadan itu hukumannya berat. Yaitu kafarohnya selain qodho harus merdekakan budak atau puasa 2 bulan berturut-turut. Kalau ndak, memberi makan orang 60 orang miskin, satu miskin untuk orang satu mud. Pokoknya berat lah hukumannya. Disebut fidyah kubro. Rungokno ya. Lalu menurut Imam Syafi'i, pelanggaran dengan sanksi seberat itu adalah hanya untuk jima. Sehingga kalau kamu batal lewat makan, ya tidak kena hukuman seberat itu karena makan tidak jima, jima ya tidak makan. Cara cangkem elek wis suwe, Mbah, nak jima ra makan, makan ra jima. Cara cangkem elek ya. Mergo jima dianggap terlalu seru, meskipun halal dianggap seru. Cek kurang ajar ya poso-poso batal mau demi jima bojone. Ya tentu ini contoh bojo ayu, bojo elek wis ora kepikiran. Ya coba bayangno mosok lho, Gus, ngempet sedina ra kowe bojomu elek dadi ra bayangno kowe. Kowe kok coba bayangno ambek awakmu to. Iki bayangno iku wong Arab mangane daging, ki mangane mendoan. Mendoan, tempe, apa nih? Apa sing tahu apa bacem iku? Tahu susur, terus apa? Jadah, terong yo mesti subhanallah. Ora iso dikiasno. Wis mangane mendoan, bojone elek, ya ora ngarah kecelakaan ngono. Iku bayangno wong Arab mangane daging, bojone ayu. Wis ah, Mustafa khusuk lah, cara ora wong Arab sing ayu banget ngono. Wis ora ngarah iso ngempet, tak jamin. Posisi gelem halal. Jadi kau coba yang awakmu dhewe sing mangane napa? Mendoan, tahu susur, jadah. Iku ora sereten nek sak apik. Kula pertama mangan jadah iku kaget. Kula niku kan rada kiai lah. Rada kiai iku nak mangan niku golek sing gampang. Bar jadah tak pangan kelet kabeh, bingung. Suwe-suwe ning Jogja kulino, kenapa dhisik ora kulino mangan yang seperti itu. Suwe-suwe saiki kulino. Alhamdulillah ora tau keleleden. Pertama keleleden. Aneh cara daerah kula kan apa? Aneh. Pomene jenenge jadah kok elek temen. Ora apa maknane jadah. Jenenge tok sing elek, rasane enak. Maksudnya jadah ketan sing enak, ora mbok terusno. Oh, musa zaman hoax ini bahaya nek gak diterangno detail. Rungokno tenan, kita tak latih alim ya, mergo ilmu barokah. Kula nu untuk barokah ulama-ulama sing pun kapundhut maupun sing ijek sugeng. Kemana? Sehingga dari Imam Syafi'i ya jima itu tidak makan, makan itu tidak jima. Oke, kita setuju. Karena jima itu dianggap terlalu serem. Napa? Ya serem tuh, misalnya begini, kowe mertamu gone Ruhin, terus mangan segone kan normal, terus pamit kan nyeleh kamar, aku jima bojoku. Kurang ajar to, tamu ngene iku kurang ajar to. Ya kurang ajar. Tapi cara pikiran Imam Malik, ini mazhab Maliki. Kenapa hukumannya seberat itu? Rungokno nggih. Kenapa hukumannya seberat itu? Karena هتك حرمة رمضان من غير عذر شرعي. Melecehkan Ramadan, tidak menghormati harkat Ramadan dengan tanpa uzur yang syar'i. Sehingga kalau kamu makan mie atau makan sate atau makan jadah tanpa uzur syar'i, tanpa sakit, maka hukumannya sama. Karena dianggap melecehkan Ramadan tanpa uzur syar'i. Imam Malik cara berpikir, memangnya jima bojo statusnya haram kan enggak, tidak zina. Jima bojo status halal apa haram? Halal. Bedanya apa dengan makan? Kejima lebih mangan bedanya apa dalam hukum halalnya? Sama kan? Kenapa hukumannya berat padahal jima itu halal? Karena هتك حرمة رمضان من غير عذر شرعي, merusak kehormatan Ramadan tanpa uzur syarak sehingga dihukum seberat itu. Kalau gitu tidak harus jima, makan ya sama, rokokan ya sama, apa saja sama. Paham ya? Ya sudah seperti itu, namanya إلحاق النظير بالنظير والأشباه بالأشباه. Maka menjadi lazim dalam hukum fikih ketika sesuatu disebut itu mewakili yang lain. Yang semakna, jadi disebut kias. Saiki wong malah gak ana sunah Nabi keliru. Sunahnya mana? Sunah mbahmu. Zaman Nabi sugeng wis ana kias. Justru Nabi menyuruh kita pakai kias karena sunnah itu tidak cukup. Kenapa tidak cukup? Karena Nabi yang pernah dilakukan Nabi tentu jumlahnya terbatas. Mau tidak mau dalam hukum terkini kita pakai kias. Nah, saya sithik-sithik ora oleh kias, kudu sunnah. Maka untuk melawan seperti itu saya kudu cangkem elek gremel gelem. Tapi cangkem elek kan rapi, ulama kok cangkem elek. Malah tak wakil lo kowe sing wis pantes cangkem elek ngono. Kalau di murid cangkem elek kan, ya kok kowe ngono iku maksudnya ditakoki. Gimana hukumnya salaman setelah sholat? Oh, enggak ada tuntunannya, bid'ah. Jare sing sitok kubu sebelah mau corone. Jare sing sing santriku ya rada kurang ajar kok kowe-kowe ini. Jare santriku, ya ndak usah dihukumi bid'ah, biasa saja. Mana ada di fikih hukum biasa saja? Ya pokoknya biasa saja. Alasannya apa? Kamu setelah sholat ke kamar mandi boleh enggak? Boleh. Kamu setelah sholat kencing boleh enggak? Boleh, ke kamar mandi kencing boleh. Lalu nyalakan HP boleh. Nah, kenapa kalau salaman enggak boleh? Bedanya apa dengan nyalakan HP? Waduh, cangkem elek. Cerita, iya cerita cangkem elek. Maksudnya itu akhirnya satu-satu. Satu-satu yo satu-satu. Lah, kula sebagai kecelok wong alim do takok aku, dua-duanya takok. Cara jenengan sepundi? Padha nganggure ya mrene ngono. Lah kok saged, Gus? Ning dinggon argumentasi hukum kok ketemu Pangeran debat, ben Pangeran sing mutusno. Karena ngene iku padha lucune. Padha lucune lho, wong padha nganggure debat ngono lah apa? Nek kowe wong parek Pangeran, bar salat ben nguyuh ya nguyuh, timbang nguyuh ning masjid. Sing kepengen salaman nggih monggo salaman. Ora ambek wong ayu, ambek Rugen Mustofa ora ape sahabat nang padha. Ya monggo. Sing ape jagongan nggih monggo, wis biasa wae. Sing penting nak bar salat, bar salam wis aja salat meneh, engko salat dia. Jadi dulu Nabi malah nak bar salat mesti omong-omongan. Mergo kesunatane memisah salat fardu dan salat sunat. Maka lakukan sesuatu. Di antaranya merubah tempat duduk atau ngendikan. Jadi dulu itu nggak terikat. Nah, iya, ngono iku jenenge kias. Kalau kamu bar salat, boleh nggak kamu setelah sholat nyalakan HP? Ya boleh. Boleh nggak setelah sholat nge-SMS orang? Ya boleh. Kok nggak dihukumi bid'ah? Kenapa salaman tok yang tersangka? Nah, itu kias. Tapi kalau terus mendingin berhubung sama-sama nggak ada dalilnya, milih yang nggak salaman. Tepaan pinggirnya kira cocok. Ya, tapi ada ngono jujur. Yang ini enak cocok salaman, ora cocok ora usah. Malah angel meneh kan hukum ngono kan. Tapi susahnya apa sih kita tidak ngomong seperti itu? Sing salaman yo keben, wong ini alam demokrasi. Sing salaman yo keben, ya biasa wae. Wong bar salat itu perintah Pangeran, eling Pangeran. Ya sudah. Ono sing eling Pangeran lewat salaman, ketemu wong mukmin. Ono sing carane eling Pangeran nundu wilu terus ngaca tasbih. Ono sing nganggo tasbih bid'ah, nganggo drijine. Ya monggo, sing penting aja misoi wong. Susah ya apa sih, waras sithik maksudnya ilmiah sithik. Nah, sekarang kita tak bedheki, kayak saiki madzhab Maliki apa Hambali, apa Syafi'i? Mau udah bedean mau udah. Maka terus diputuskan kalau nggak ada sunnah Rasul maka ألحق النظير بالنظير, hukum sing mirip-mirip. Sekarang begini misalnya contohnya. Saya berkali-kali cerita, ini anekdot tapi nyata. Ada seorang alumni penggaweane nabok bojone. Nabok itu kan dengan tangan. Nabok dalam bahasa Jawa dengan tangan kan. Bareng dia ini dilapuri, kan "Hen, jogeman nabok bojomu." Gang 2 wulan bojone Ruhin lapor aku, "Gus, sakniki mboten naboki, nyaduki." Bareng Ruhin tak celuk, "Hen, kok cek nyaduki piye?" Jare sing haram naboki, Gus. Sakniki tak leh nyaduki. Terus aku mending ngene, "Yo aja nyaduki." Gang 2 wulan bojone lapor, "Sakniki ngidoni." Hanya karena terjebak tekstual, apa? Tekstual. Berhubung naboki tidak nyaduki, kalau naboki haram, nyaduki ra mesti haram. Itu terjebak apa? Tekstual. Coba kalau dia waras sedikit, makna haram naboki itu menyakiti. Saya ulang lagi, makna haram naboki itu maka nyaduki juga sama, ngidoni juga sama, ngember nganti utang-utang tonggo yo sama, karena itu sakit loh perempuan utang-utang itu. Kowe milih di cerdas ngono, terus takoki sunnah Rasulnya mana? Bar saya. Ya malah nak Pangeran ngendikan ning wong tua mau فلا تقل لهما أف. Jangan katakan hus, terus dia mendingin jancuk bapak. Loh, kok muni jancuk? Kan tidak أف. Waras to ora wong sing muni ngono? Kowe sing muni ora lah. Maka sebetulnya zaman Nabi itu sudah ngendikan ألحق النظير بالنظير. Sehingga kalau orang tua haram dikatakan hus, maknanya haram disakiti. Yang maknanya sejenis maka sama. Jadi mulai dulu kias itu ada. Meskipun ya tentu jangan kebablasan. Misalnya yang tanpa ilmu itu kias yang kebablasan. Maka ini penting sekali ngaji. Nah, para delegasinya Rasulullah dulu dibekali gitu. Sayyidina Ali ditanya terus kaidahnya يسروا ولا تعسروا بشروا ولا تنفروا. Bikin mudah, bikin ceria, jangan bikin susah. Bikin gembira, jangan bikin susah. Mulane kula ngaji seneng guyon. Perkara ini kowe wis sumpek ning omah, rai-raimu wis rai sumpek. Lah wis sumpek ning nggon ngaji, disumpekno pisan. Kan sumpek dobel. Stres malah ngel-ngel wong. Jadi tidak guyon naik ben rileks, lali utang sejenak, napa? Mereka nak dawuh Nabi jelas بشروا, beri berita gembira. Ya, pokoke teko ngaji ra paham lah swarga. Wis pokoke kayak berita gembira. Mbok tenan apa ora sok ben kok. Cocokane sok ben. Ya akeh tenan, aku ikhlas ya tenan. Mulane cara kiai-kiai kuno nak ngakali. Yo kowe ngaji mbek aku mesti swarga, asal ikhlas. Ono tambahane ono asal ikhlas wae. Jadi saya ulang lagi ya, kias itu nggak bisa dihindari karena yang dialami Nabi itu hanya jumlahnya terbatas. Lalu sahabat tahu ini hukum ini ikut partai ini partai ini. Tahu. Karena ألحق النظير بالنظير والأشبه بالأشبه. Lalu Imam Suyuti ngarang kitab Al-Asybah wan Nadzair. Jadi cari mirip-miripnya. Misalnya gini, tak beri contoh. Aku sholat kan ya. الله أكبر. Kemudian ada setengah upo, bukan sampai satu. Titik. Tilik terus kelek. Itu kecelok makan apa kecelok keuntal? Loh, cilik, oh, cilik kelek. Kecelok makan apa kecelok keuntal? Keuntal. Maka potensi tidak batal itu tinggi. Tapi nak upo sitok ning tangan mbok jupuk. Wis salat maksudnya, terus mbok lebokno, iku keuntal apa mangan? Mangan. Jadi akhirnya kita bedakan mana yang عمدا, mana yang سهوا. Sehingga yang عمدا meskipun kecil, hukumnya makan. Kalau makan berarti membatalkan sholat. Tapi neng bab tamu, sholat tuh batal dengan makan. Tapi neng bab tamu, jong tamune kekno mangan, tamune kasih makan. Terus mbok upo sitok. Ini di bab sholat sudah makan namanya. Paham ya? Neng bab sholat sing darani mangan batal sak upo apa kudu sak piring? Sak upo. Nah, ning bab nyugoi tamu, sak piring apa sak upo? Sak piring. Sama-sama istilahnya makan, tapi orang akan tahu konteksnya. Makanya dibutuhkan kontekstualis مقتضى الحال, bukan sekedar tekstual. Nah, sekarang orang malah mau didorong supaya terlalu tekstual, ya tidak bisa. Apa ngajak goblok bareng apa? Lah nak nuruti bid'ah kowe ngaji bid'ah, mana ada Nabi wa tafsir Jalalain. Wong Jalalain ora ngono. HP Nabi ora tau nganggo HP. Pemene WA nan tambah ora tau. Partai, zaman Nabi apa ono partai ngene iki? Sesuai tak takoki, lha kowe salat kok ning Indonesia, Nabi ora tau lho salat ning Indonesia. Malah panjang kan kalau diterus-teruskan. Maka kita hanya ngambil Nabi ku sholat, sholat itu sujud ning Allah Subhanahu. Maka yang penting itu sujud. Nabi ketika sujud itu baduke sak ngisore aliyah, sak ngisore bokong. Maka syarat saya sujud itu dari ulama-ulama bokonge kudu sak dhuwure bathuk. Oke. Tapi tentu itu contoh kondisi normal. Lah saiki misalnya ana wong sujud delalah nggone ndas iku tingkat. Tetep sah ta ora? Kaya sujud ning gone daerah-daerah sing kaya ning Arab lho, nek waya haji ku sujud ning bokong lho. Ya sudah, jenenge darurat itu tidak kondisi normal, selalu istisna dalam keadaan darurat. Makanya ketika Imam Ghazali sama masih ingat betul. عمومات الشرع مخصوصة بما نقله علماء الدين. Wapal lho. Nak ben darani wong alim, utawa ya alim tenan, utawa ibu-ibu pokoke penting ngapal lho. Ya عمومات الشرع مخصوصة بما نقله علماء الدين. Atau بما نقلها علماء الدين sami. Sesuatu yang umum dalam redaksi syariat pasti ada istisna. Yang ulama itu tahu, istisna itu pengecualian. Misalnya begini, saya ngomong gini, nyekel bojone wong haram to? Jawab ya. Jawab kan, nyekel bojone wong haram ta ora? Haram mutlak apa ana pengecualian? Haram mutlak. Pemenang ayu kan tambah haram. Elek haram. Tapi tetap, meskipun tidak diungkapkan ulama, semua ulama ngendikan nyekel bojone wong haram, haram besar. Ya selain haram rawan dibacok nak bojone Madura. Ya haram plus rawan dibacok. Tapi misalnya terus kowe berdasar pegangan itu, sono bocah ayu kelintir ning selokan. Terus mbok baro, kok mbok baro kan haram, Gus. Ya mati lah dul dul. Meskipun tanpa istisna, orang tahu dalam konteks seperti itu pasti istisna. Paham ya? Ad-darurat tubihul, maka harus kamu selamatkan. Lah, anak wis selamat kok ijek mbok cekeli. Iku ngluwihi batas jenenge. Meskipun ta'birnya tadi haram memegang perempuan, haram melihat perempuan. Ada aturannya. Maka ulama kemudian membuat beberapa pengecualian. Haram melihat perempuan kecuali untuk kesaksian, untuk mulang, untuk mergawe. Untuk mergawe kayak wong soleh lah, nak haji gelem ra gelem delok pramugari. Kan gak ono pramugari kok Mustafa jenggoten-jenggoten. Kepengen wong Melayu tapi. Gelem ra gelem kan delok pramugari, tapi ya sekadar muamalat. Nah, saya itu orang cah nom nakal. "Gus, kula delok cah wedok, tapi muamalah ngopi." Waduh, iku perkara. Sing muamalah ngopi ngene lho, ana kiai soleh lunga mara Jakarta, kepengin ngopi terus mandek, kebetulan bakule ayu, lha iku halal. Mergo niate ngopi kebetulan bakule ayu. Nah, kowe kan mbok bidik mana bakul sing ayu, terus mbok parani, ya iku beda. Ya, jadi beda apa? Nak kepengen halal yo. Kowe iku mara Jakarta, yo. Gak pilih-pilih kan, terus ngantuk ngopi, kebetulan bakule ayu. Terus ngopi sak kadare, umumnya wong ngopi 10 menit ya tetep 10. Nah, iku insyaallah halal. Tapi nak kowe bidik sekian titik, terus kamu menentukan arah ngopi di mana. Iku masuk muamalah ya tetep ya terus dhewe. Jelas iku beda. Karena tadi umumatus syar'i makhsusatun bima naqalahu ulama'uddin. Jadi meskipun ta'bir itu umum, misalnya gini. Misalnya ini contoh gampang. Siapa saja yang membunuh orang mukmin, maka dia masuk neraka selama-lamanya. Bunuh orang mukmin. Redaksinya wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Lalu ada eksekutor kisos. Saya ulang lagi, eksekutor kisos. Misalnya Ruhin bunuh Mustafa yang amdan. Kan kena hukum kisos. Kemudian eksekutor ini bunuh Ruhin. Ini masuk ayat itu enggak? Enggak kan, karena dia bunuhnya karena tuh tugas. Padahal ayatnya tadi siapa aja yang membunuh orang mukmin, padahal eksekutor juga bunuh orang. Tapi kan nggak bisa masuk itu. Paham ya? Terus ada lagi contohnya, kita latih fikih, ben pinter. Ya, ben pinter. Utawa ibu-ibu pinter. Gak apa-apa man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Ibu-ibu pinter, insyaallah ditulis Pangeran ya pinter ngono. Wong Pangeran ku gampangan. Pangeran ora partai politik. Husnudonan gampang Pangeran. Jadi ana wong ibu-ibu soleh ya ditulis. Bukan karena Allah nggak tahu, piro-piro sing diebo-ebo wong soleh. Nak sing ibu katokan cekak niru barat malah repot ngono, paham ya? Misalnya ana wong ra alim kok serbanan ke protes, ora apa-apa. Nak ngibo wong barat katokan tok malah repot. Wis ngono ae makome cek ngono mau. Contohnya, jupuk barangnya wong tanpa pamit haram ta ora? Haram. Wis yakin? Saiki ana buajar gedhi, terus sing iso nyelametno iku debok pohon pisang tanggamu. Terus kowe haram nak gak pamit. Mbok golek wonge ora ono, banjir-banjir. Kowe sedeng mati. Iku wajib ngetok tanpa pamit. Sing duwe wajib ngekeki izin. Suatu saat konangan iku. Nah, nak nuruti fikih ya kudu izin. Nah, tapi hukum ini ki maksusoh ditertentukan dalam kondisi normal. Nak kondisi ra normal langsung kowe ngetok wit mau terus mbok go ngelangi. Iku halal tanpa izin. Nah, kecuali ngene, butuh sitok, mumpung untuk izin ngetok lima. Sing lima ben sing duwe kuwapok. Ya kurang ajar lah dul dul iku. Maka kemudian ulama menyusulkan kaidah ad-darurat tubihul mahdzurat. Dalam keadaan tertentu ini boleh. Nah, artinya gini, nggak bisa. Sithik-sithik sunnah Rasul ora bisa karena yang pernah dilakukan Nabi jumlahnya terbatas. Maka alhiqin nadhir bin. Nadir. Yang mirip-mirip ini disamakan mirip-mirip ini, yang mirip-mirip ini disamakan mirip. Makanya, nah, kemudian ada hal-hal yang kita tidak pernah tahu persisnya. Kayak kasus tadi, orang jima istrinya di Ramadan. Cara pikiran Imam Malik, illatul hukmi adalah hatku hurmati Ramadan bighairi udzrin syar'iyyin. Maka makan sama minum. Cara pikiran Imam Syafi'i ya ndak, kalau jima ya jima saja, jangan yang lain. Kesetuju ndi? Ono pikiran rodok beling, pikirannya wong Hanafi. Khilah jadi, khilah itu rodok beling. Rodok beling ini, misalnya kowe poso-poso kok lesu banget. Mokak wedi kena hukuman niku. Tapi kowe Hanafi ta Syafi'i ya ngaco? Apa ya ora Syafi'i, ora Hanafi, padha ora paham ya kok. Hanafi apa Syafi'i? Syafi'i. Syafi'i apa Hanafi? Kan biasanya cah cilik milih sing mburi. Ayo, Syafi'i ta Hanafi? Hanafi ta Syafi'i? Bulan Bali ini cek Syafi'i ya, luar biasa. Nah, cara orang Hanafi ngene, kowe nak lesu banget kan. Kowe mokak langsung wedi apa? Kena sanksi berat. Cara Imam Hanafi, khilae kowe lunga. Jadi lesu tak iki awas kena beling. Langsung dia paham, berarti beling kabeh sing ngajar. Lesu, seling, wah, sowan Gus Bahan. Kan aduh, nak delok penyanyi dangdut kan gak untuk rukhsah. Karena rukhsahnya syarak hanya untuk toat. Jadi nak niatem delok dangdutan kan gak untuk rukhsah. Wah, lesu banget. Cara ngene kan, wah, sowan Gus Bahan. Karena sowan kiai kan ibadah. Nah, ketika kowe niat sowan, kowe wis musafir. Musafir wis ning Giwangan ngopi. Ya wis. Iku khilayo. Tapi kok ya Pangeran tetep pirsa. Iku kabare ngene, Mas, kabare. Sampai nang bun rokok dilebokno tong. Terus sampai malaikat ditendang. Tong protes. Lah, kula mboten ate dosa kok bun rokok. Gak, nglebokno tong. Jadi kok adu khilah-khilan mbek malaikat. Jadi nak sing ra khilah ya, tapi ya masuk akal dari Abu Hanifah, wis ngene ae, nak kepeksane kepeksa ke lesu. Kan sebetulnya syariat itu gampang, nak lesu banget sampai membahayakan fisik. Gak perlu ngolah kan, kamu statusnya faman kana minkum maridhon aw ala safar, dengan vonis medis bahwa kalau kamu tidak makan pingsan misalnya, cukup sudah boleh buka. Paham ya? Syariat itu luas. Makanya saya ulang-ulang lagi, umumatus syar'i makhsusatun bima naqalahu ulama uddin. Meskipun nas itu umum, ulama tahu catatan-catatannya, aturan-aturan. Jelas ya? Jadi saya mohon sekali, makanya anak kitab namanya Al-Asybah wan Nadhair. Jadi misalnya Nabi melakukan sesuatu, kita cari mirip-miripnya. Jadi misalnya Nabi kirim utusan ke Yaman, berarti Nabi di sentral dakwah, kemudian kirim delegasi ke kampung-kampung tertinggal. Nah, kamu jangan harus Yaman. Misalnya di sini bisa Sragen, Boyolali, Jogja, Rembang, apa saja. Tidak harus Yaman. Jadi ngambil sunnahnya bukan Yaman. Nah, aku saiki kok misalnya orang Indonesia kirim utusan yang Yaman, yo kalah alim le, dul dul. Ning kono ana Sayyid Umar Hafid, ana wong alim-alim, tapi mbok kirimi utusan. Jare niru Nabi dulu ya dakwahe kirim utusan ning Yaman. Mbahmu ngono, karwan Yaman saiki malah gudange ulama. Sayyid Abdul Haddad wong Yaman, Sayyid Umar Hafid wong apa, mbok dakwahi kiai pesolatan. Apa mbok ulang primbon? Lah, nek nuruti sunah Rasul zaman iku tugasnya ning ndi? Sembrono. Maksudnya Yaman zaman iku maknane, nyuwun sewu, daerah tertinggal zaman Nabi. Lah, saiki wis dari pusat Islam. Jadi saiki Yamane digenti koyok moro dakwah ning daerah tertinggal. Ora kok Yaman sing saiki. Lha iku jenenge Ilhaqin Nadhir bin Nadhir. Ya. Kanjeng Nabi dikandani Pangeran, ngene lho Mat, kena dadi nabi, wis kowe ning Mekah atau ning Madinah, tapi ada delegasi di beberapa daerah niru peristiwa Nabi Isa. Iku jenenge wadrib lahum mathalan ashabal qaryah. Paham ya? Paham ya, pokoke yasinan sampai paham. Seneng aku di murid pinter-pinter seneng. Pokoke muni paham. Nyenengno guru ku ibadah. Tapi nak kira paham muni paham, bodoni iku dosa. Dadi ganjarane sitok nyenengno guru, dosane sitok bodoni. Tapi tetep bathi ke, ganjaran iku ditulis 10. Elek ditulis sitok, berarti bathi 9. Ya kan al hasanatu bi asyri amsalihah, berarti piro? 10. Bodoni ditulis sitok, berarti cek piro? 9, cek bathi lah, cek bathi. Niku hadis lho, kang kira oleh bantah. Ya, pokoknya agar من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها. Iku Qur'ane ngoten. Hadisnya jelas. Nah, apik ditulis pinten? 10. Iku wae 10 minimal, Kang. Nak tepaan amal apik banget إلى سبعمائة ضعف إلى أضعاف كثيرة, dilipatkan 700 sampai إلى أضعاف apa? كثيرة. Mun kula terusno. أأتخذ ana ta ngalap sapa ingsun. بالهمزتين tetep lam loro منهما تقدم. Maksudnya iso tashil, iso tahqiq. في أأنذرتهم أأنذرتهم. وهو te أتخذ istifham istifham بمعنى النفي kan maknane nafi. من دونه saking liyane Allah. أي غيره tegese liyane Allah. Aku ngalap آلهة. Mosok aku iku mbok kongkon ngangkat آلهة ing pangeran. أصناما tegese pira-pira pangeran. Sing إن يردني lamun ngersakno ning ingsun sapa الرحمن Allah sing Rahman بضر kelawan bahaya لا تغن mongko ora nyemugeno عني saking ingsun apa شفاعتهم syafaate asnam. Masa saya disuruh menyembah berhala yang kalau Allah murka sama saya, berhala itu tidak bisa berbuat apa-apa karena memang tidak bisa apa-apa. Podo-podo nyembah ya zat yang bisa melakukan apa saja, yaitu namung Allah Subhanahu wa taala. التي kang زعمتموها kang nyangka sira kabeh ing آلهة mbok sangka شيئا ing manfaat. Padahal gak ono manfaatnya sama sekali berhala-berhala iku. ولا ينقذون lan ora iso nyelametno sapa para berhala ning ingsun. Utawa ولا ينقذون صفة آلهة disifati lafat آلهة. إني sak temene ingsun إذا nalikane nyembah berhala. أي إن عبدت tegese lamun nyembah ingsun غير الله ing liyane Allah. Iku لفي ضلال iku ing dalam kesesatan مبين kang jelas بين tegese jelas. Kalau saya menyembah selain Allah pasti sesat. Karuan wong nyembah liyane Allah mesti sesat. إني sak temene ingsun, iki dawuhe Habib An-Najjar. إني sak temene ingsun آمنت iman sapa ingsun بربكم kelawan pangeran sira kabeh. فاسمعوا mongko ngrungokno sira kabeh ning ingsun. Ini bukti ya bahwa kebenaran itu harus dimaklumatkan ya. Jadi kebenaran itu harus apa? Dimaklumatkan. Karena ketika Habib An-Najjar sudah benar, saya iman kepada Allah. Allah adalah yang Tuhan hakiki. فاسمعون, dengarkan ini. Karena semua kebenaran harus disampaikan. Jadi nggak boleh kebenaran dirasakan diri sendiri. Jadi makanya kalau iso maca Jalalain ya tak sampaikan lewat ngaji seperti ini karena menyimpan ilmu itu dosa. Sampean tinggal menerima, gak paham buang kune, kadang ngrungokno ora paham. Paham ya? Alhamdulillah. Mengko kula tak matur Pangeran, Gusti, pun do paham, alhamdulillah. إني sak temene ingsun آمنت iman ingsun بربكم lan pangeran sira kabeh. فاسمعوا mongko ngrungokno sira kabeh ingsun. Ya seperti ini. Ayat ini kan tentang orang Antokia, tapi kita bisa meniru bahwa kebenaran harus disampaikan meskipun di depan orang yang kadang belum menerima. Ini kaum ini kan belum menerima. Iya betul. Toh tetap disampaikan. Oh, kalau gitu kebenaran harus disampaikan meskipun pada kelompok yang kadang tidak menerima. Enggak apa-apa. Keputusan apapun pasti ada kelompok yang tidak menerima. Iku wis kunane ku. Mulane biasa wae, ora usah serius. Wong donya. Mesti ada yang menerima, ada yang tidak terima. Ya biasa wae. Ana sing darani kowe bodoh, sing darani pinter, sing nganggep pinter anggep ae bener, sing darani bodoh kok. Ngono gampang kan. Utawa kowe nak tawaduk, sing darani goblok iku bener, sing darani kok pinter. Kowe milih ndi? Wis jelas wong nganggur, mikir ngono iku wong nganggur. Mestinya wong iku pikirane namung setunggal, diridani Allah napa mbah. Mulane latih, urip nang donya mung sitok kang golek ridane Allah sepurane, iku wae sing mbok pikir. Lah opo kowe mikir liya-liyane? Ruwet. Pikir niku mawon. Misalnya kula ngaji tak pikir entuk ridane Allah ta ora usah mikir santri roh hake guru. Itu roh hake cok ora entuk ridane Allah selesai. Napa? Kok repot ning donya, repot. Sing di donya pangeran kok mikir ridane manusa, pusing. Semikir ya ridane napa? Pangeran. ورضاك مطلوبي napa? ورضاك مطلوبي. Nah, soalnya melane dongane ulama-ulama dhisik لك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد حتى ترضى. Ini diwolak-walik ki sami mawon manane. Ya Allah, kula suwun jenengan ridho teng kula. Segala puji bagi Engkau حتى ترضى, sampai jenengan ridho teng kula. ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد حتى ترضى. Pokoke ya ngoten orientasine ulama riyen. Makanya dawuh Sayyidina Umar, dawuh ulama-ulama, wong sing kepen ora mati suul khotimah kon maca napa tiap pagi napa? رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. Jadi setiap hari kita memperbarui perjanjian, ya Allah, saya sudah puas Engkau sebagai Tuhan. Saya puas sepuas-puasnya bahwa Engkau yang sebagai Tuhan. Kalau yang jadi Tuhan tidak selain Engkau, wah kacau dunia. Sehingga orang itu terbiasa ridho be Allah. Untuk rezeki ini ya senang, ditakdir sujud ya senang, sehingga kita ketika sujud itu luar biasa karena itu kenangan terbaik kita di akhirat. Rumangsamu kenangan terbaik di akhirat kowe jadi pengamat. Sebenarnya disoting ning akhirat ke omong terus. Kowe takoki Pangeran, "Kenapa kene dunya omong terus? Padahal dunya sing ngatur aku." Gak iso jawab. Tapi nek kowe disoting Pangeran zaman ning dunya sujud. Wah, keren, apa? Keren. Kok kenapa ke sujud? Terang arah Pangeran takok ngono. Mergo wis adone manusa ini napa? Sujud. Maka kenangan terbaik kita di dunia adalah apa? Sujud. Makanya Rasulullah kalau muji sujud sampai ngendikan حتى تكون السجدة خيرا من الدنيا وما فيها. Pada akhirnya nanti kamu ngakui bahwa satu sujud lebih baik ketimbang dunia dan karena itu identitas kita, status kita. Sujud adalah identitas kita, status kita. Makanya kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah apa? Sujud. Ya sudah, itu saja. Yang lain-lain itu variasi. Bahkan kita cari makan ya supaya kuat sujud. Golek konco ngaji semakin yang sujud sama Allah banyak. Mulane apa, sujud مع الساجدين. Kita cari komunitas yang sama-sama sujud. إني sak temene ingsun آمنت iman ingsun بربكم kelawan Pangeran sira kabeh فاسمعوا mongko ngrungokno sira kabeh ingsun. أي اسمعوا. Tegese ngrungokno sira kabeh قولي ing ngucap ingsun. Zaman iku فرجموه. Mongko padha ngantemi watu sapa wong akeh ه ing Habib An-Najjar فمات mongko kapundhut sapa Habib An-Najjar. قيل den dawuhna له maring Habib An-Najjar عند موته nalikane kapundhute Habib, pas kapundhut malah sama Allah didhawuhi ادخل الجنة. ادخل mlebu sira الجنة ing swarga. Nak tengene yasinan langsung قيل ادخل الجنة. وقيل lan didhawuhna apa ngene دخل manjing sapa Habib An-Najjar ing jannah حيا ing zaman urip. Jadi zaman sugeng wis langsung dilebokno swarga. Ini keistimewaan. Jadi tidak ada proses mati, langsung apa? Dimasukkan apa? Swarga. Tapi قيل ya. قيل itu tidak valid. Yang valid ya قيل له عند موته. Tentu umumnya yang mati dulu baru masuk surga. قال dawuh sapa Habib An-Najjar يا حرف تنبيه te huruf tanbih ليت قومي menawa kaum ingsun يعلمون ngerti sapa kaum. Ketika sudah meninggal dan beliau masuk swarga, iku aja berharap mestine kaum saya tahu bahwa kebaikan seperti ini ganjarannya swarga dan mereka tidak lagi kafir. Intinya apa? Orang soleh itu tidak boleh berhenti berharap kaumnya akan jauh lebih baik. Habib An-Najjar wis kapundhut masih berharap kaumnya baik, mengakui kebenaran sampai ijek ngendikan يا ليت قومي يعلمون. Itu kayak apa? Sekarang enggak banyak dai ijek urip padha uripe putus asa. Gak kena dikandani. Piye ora ono ngono iku, zaman wong soleh-soleh dhisik ora ono. Dakwah itu tanpa akhir, tanpa putus asa. Habib An-Najjar wis kapundhut wae jek berharap يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. Maksudnya ngene iki, kaumku kudu weruh bahwa balasan kebaikan adalah masuk surga, kemudian mereka menjadi iman. Intinya berharap itu tidak ada selesainya. Nah, ini yang ditiru Kanjeng Nabi ketika Abu Jahal kafir berharap, kalaupun Abu Jahal kafir, ya Allah, saya berharap anak putune. Abu Lahab kalaupun kafir, kalau berharap anak putune. Akhirnya Allah nyembadani Abu Jahal punya anak Ikrimah, akhirnya Islam. Nggih, Abu Lahab dan anak Darroh akhirnya Islam. Banyak tokoh-tokoh kafir yang akhirnya masuk Islam anak-anaknya. Mereka enggak berhenti berharap. Secara wong Jawa ora kena bapake kena napa? Anak, ora kena anaknya kena putune. Karena kebaikan nggak boleh berhenti. Misalnya Indonesia ini kurang baik era sekarang, mungkin era anak kita lebih baik, era cucu kita lebih baik. Orang malah Indonesia bukan bubar bubar piye, malah bingung kabeh. Kayak santri ini aku aja berharap, nak sampean ra alim mungkin anaknya tambah alim, putune ojo kok, wah, bapaknya ra alim apa meneh anake. Ya iso wae. Anake sampean luwih alim. Lu kata misalnya, ayo sing mondok-mondok ning ngapal Quran bapake juz amma ya rapal. Kuwi iku anake udah hafal Quran, bapake teko kok nguarep, padahal juz amma ya rapal. Anake diwisuda hafid ayo. Yang sekarang udah jadi dosen di UGM, di UI banyak bapake ra sekolah SD. Wah, anake udah jadi dosen, lebih baik apa enggak? Yang sekarang numpak Alphard, bapake dhisik numpak apa jajal? Bisa. Tapi nak ngalim menjadi rada angel, tapi kan bisa. Bisa itu mungkin. Mungkin itu bisa, paham ya? Pokoknya jangan berhenti berharap. Keren tau agama itu. Habib An-Najjar itu wis mati, wis kapundhut, mlebu swarga iku jek berharap يا ليت قومي يعلمون. Nah, ini jenis إلحاق النظير بالنظير. Kita ngambil pelajaran ini bahwa orang soleh itu tidak berhenti berharap akan kebaikan umatnya, kebaikan kaumnya. Paham ya? Oh paham, so do pinter, saya pinter. يا ليت قومي يعلمون ngerti sapa kaum. Seneng di murid pinter seneng. Sesuai kalau TK paham paham. Ya justru apik to kok cah TK kan ra dosa. بما kelawan perkara غفر kang nyepuro لي maring ingsun sapa ربي Pangeran ingsun. Kaumku ngerti بغفرانه kelawan penyepuranane Allah. وجعل lan gawe sapa wa ingsun من المكرمين saking wong sing dihormati. Maksudnya wong mlebu swarga pasti berstatus orang yang sangat terhormat.